Yo. Di mbronokke. Ya. Bae kowe opahmu akeh dhewe sesuk sa aja kuwatir. Tenin, Pak. Oh wis tak amplopi dhewe kowe nyinden sedina e. Tanpa ndek kanca tingak-tinguk. Iya. Sakake ora. Kalih momong ya, Pak, kula wae. Ya ora apa-apa. Anakmu kok beda karo kowe to, Sa? Lah bedane nggen apa to, Pak? Anakmu kok senengane nyungir-nyungir ndi mau ta? Lemune ra jamak-jamak. Nika, aduh. Kowe iki meneng apa iki? Tetak meneh engko gak njaluk wayangan. Tetak meneh ora. Yo. Neno, mangga. Saben bengi Yen memajang jejere. yen memajang mung karo janur kuning Dedang. Kembang wae. Iya, ya. kembang wae wetu gunung Ayo, penabuh bengi iki kudu semangat, mergo sesuk bengi prei sewengi to. Iya. Nggo nabuh bojone dhewe-dhewe. Totung. Agi jam 7 bengi gangsaran. Tak tunjana. Saking pirang-pirang bengi ora mulih to, no? Iya. Iya. Ya. Pacitan sarwi ya, genti Mbak Ayu. Ya. Panas udan. Ya. Arianse, ya ada tradisine aja ditinggal mergo iki termasuk iso nggawa pelarisan. Ya. Arianse desa Ngijo apa desa Jombor? Ayo Sah, Orisa. Sapi kutak komber. Ben saya lemu. Terus Mugi warga Ngijon Jombor. Tansah rahayu. Amin. Ayo jejere. Suarane cilik gedhe ora ketok. Tak gambar. Ayo. Suara gedene ora ketara. Yo, Ika. Tuku burjo. 1000 regane. Terus Sedaya warga Ngijo tansah lancar rezekine. amin. Aku dadine nek Orisan Jombor, Ika Ngijo, Elisan Jombor, Ridho Ngijo, terus apa jenenge? Ayu Jombor, Neti Ngijo, Payu di Komber, Jombor, Prastiwi Ngilang.
Yo. Elisa Benadir. Heeh, ya. Golek kolor Golek kolor. ning jugangan. Alah. Sinden kok ling dridis. Dusun ngijolan Jombor. Mugi tansah lumintu karaharjan. Ya ora apa-apa. Si anu Rido. Bahasa kulan ya ora apa-apa, wariyane kaya kowe ya. Katoke kondor. Katoke sapa? Katoke. Katoke kombor terus Nggone Mas Bima. enggak nih Mas Bima. Tuli wis tepung karo Mas Bima ya. Sampun. Wis. Sing endi sih? Niku lho Pak, sing Nabu Saron apa Demung sih kuwi? Oh Sinabu Saron. Iya. Mas Bima tuli Oh, Bima Aris, Bimane ana loro, Pak. Bimane ana loro Iya. sing nyekel Saron karo sing burine ya Bima. Iya. Sing endi sing Rika pilih? Loro-lorone lah. Apa cukup? Ya dijajal. Iya. Terus Artina? Mugi waragan Jombor tansah mulya. Tansah mulya. Ha iki sinden saka Majenang ya. Saka Cilacap dadi tansah mulya. Ya. Ya jejere iki sinden saka Majendel. Magendel. Ya. Pak Seno. Ngapa? Jarike ombo. Ayo ora ombo ya ora iso nggo bebetan kok ya. Mugi tansah salah. Ya kualat karo dalang ki ngono kuwi. Jeneng dalang kok nggo parikan. Kleru Pak. Pak Seno. Nggo kathok kolor. Ngerti apa kowe? Nggih weruh wau. Oh. Ya berarti nginjen. Mugi tansah bagya mulya warga Jombor. Oh, ayo kolor Jombor. Terus jajare Neti. Tuku bagor. Bagor, Pak. Tuku apa? Bagor. Aku iki suaramu lirih banget Tuku bagor. Nah, saka kene ora krungu. Tuku bagor ngono kuwi. Nggih, dipangsi. Nggo madhahi bojoku. Ayo, oke. Tuku bagor. Lah, semangat ngono kuwi. Nggo madhahi beras. Oh, beras. Mugi warga Jombor pinaringan bagas waras. Nah, ngono kuwi bagas waras. Lho, jejere parikan kudu kok ora semangat. Ayo yuk. Ana krondo. Krondo. Kowe ngece iki ya. Iki tau ketabrak krondo lho. Kula ngerti nika. Kula bareng nika, Pak. Ayo medhun saka bis. Ngerti-ngerti ilang. Ngono kuwi mlaku bareng ngerti ilang. Bul wis salto. Tabrak krondo. Sapa? Iki Pak Wondo iki daleme bintaran kono. Oh iya sedulurku. Tak nek rumah sakit nang puskesmas ngono ya ndak ya. Tak tunggone iki bojone ngunggang Yamaha 75 kae. Wah! Mas Wondo. Sampean piye, Mas? Barang tak kei dit 500 iki nggo kontrol. Nggih, matur nuwun. Lho. Langsung meneng. Ayo yuk. Ana krondo. Ana krondo. Nabrak wiyaga. Napa? Terus Mugi warga ngijo kalih saka rubeda. amin. Ayo jejere terakhir Mbak Prastiwi. Ayo.
pengen bojo. Oh wis tuwa kok dadak bojo bareng sing kula wentah anak, kula wentah putu rasa. Tetep kepengin ya. Ning kok wis ra ana sing gelem. Ayo tawake. Mugi warga jomblo. Loh. Aku iki mesti ngerti kok. Mesti kleru iki kok mesti. Oh, iya. Ngendi? Ngijo kok jomblo. Mugi warga ngijo. Ayam tentrem. Ya, ayam tentrem. Panasutan sapa? Tibake sapa? Ya, jatahe. Panasutan. Udan panas aleng-aleng. Capeng. Gunung. Ya, kanca-kanca ya. Misowa capeng gunung. Ya, Mbak Wahyu. Nadyan wadon. Nadyan wadon sarta lanang. Inumane banyu bane. Yo, Mbak Pras. Halo. Dek jaman perjuangan jur kelingan Yo. Ya. Nano
kaketang kembar apa-apa ya. Ngono ya, Mak. Iki mau jenenge Caping Gunung pamut nggih, matur sembah nuwun saking Bapak Mulyanto Kaliopak. Oh iya. Ngaturke apa iki? Wah. Ude kambing Mara Mulya. Oh iya. Melayani jual beli kambing, masak tongseng guling, nasi bok siap antar sampai tujuan. Pak Mulyanto. Siap antar sampai tujuan kambing hidup dan kambing yang sudah mateng. Iya. Daraman RT 02 Sri Martani Piyungan Bantul. Pak Mulyanto pun paringono pepeling sinom parijoto. Wah iki mesti piyai kasepuhan iki Mak. Iya. Ayo Sa. Kowe sik. Ya, kowe sing tak utamake omahmu cedhak kene. Mesti wae men anakmu ya ngerti mbokne nek nyambut gawe iki kepiye. Ya. Menteriku mboten. Ayo kok. Ya. Yo iki piyayi kene lah iya. Pinarak to, Pak? Hah? Pinarak. Pinarak piye? Ten ngene kula. Nang omahmu ngono? Mampir nggih. Wis sesuk kapan-kapan wae. Oh. Mumpung celak. Mumpung apa? Cedak. Oh, krunguku mumpung selo. Yo senane. Mumpung cerak. Iya. Ya matur suwun, Mbak. Orisa sesuk tak mampir no, rasa kuwatir. Ya. Mampir ya ora urung ya ninggali anakmu. Ayo. Kowe iki nek golek dit pinter ora pikir-pikir. Kok terus anake tanggamu barang tok akoke anakmu. Ya, ayo tekor. Lah jenengan ki nggih aneh kok wong anak kula guyu seneng banget terus kei duit. Ah iya. Ning ati kok ora anakmu ki kowe iki anggere muni ra mangkat nyambut gawe kok mesti anake panas. Iya, anake lora-lora. Gantinen jeneng nek carane piyai sepuh. Oh. Anakmu sapa jenenge? Yusuf. Wis gantinen bejo apa nrimo ngono mah. Nek delok wujude iki gantinen blenggor wae. Oke sami nika lho, Pak. Sami sing dembung lho. Ah iya. Heeh. Malah sehat, malah ora. Iya. Lho, kuwi kadang kala sok nyata lho, Nak. Lho tenan, takono piyai sepuh. Ya, ana anak sing sial sebel sial. Ya. Maune jenenge sapa apik banget mul Riko Tampati apa sapa ngono. Bar cemplung sumur jenenge Slamet malah sehat. Iya ya, Mak. Ana kuwi aku ya ndek kanca kaya ngono kuwi mula kadang kala ki sosok ora pas karo dina pasarane lek jenengke lan sak piturute kuwi ya nek kapercayan Jawa iki kadang kala sok ya nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Dene kowe ora percaya anakmu tetep jenenge Yusuf ya ora apa-apa. Ya. Nggih mugi-mugi sehat terus, Pak. Amin, tak dongak-dongake. Ya, ya ora anakmu tok, kowe barang ya sehat. Amin. Bojomu ya sehat. Para tuamu sing cerewet kae ya sehat. Nika jenenge Mini, Pak. Sama Sumini. Sumini. Kok gede? Kudune ra ya mung semene kok ya. Iya. Wah nek muni ketemu nek omong wis aleran-aleran no. Wis apa sih ngene wah edian iki. Iya. Iki mangan apa wong. Iya. Ayo lali janjine podang kuning akeh banget pamundutan. Pepeling ya. Nek pepeling ki penake kur engko ya. Ngono ya Mak. Iya. Iki sing engko iso tak aturake nek penak-penak nggon Pathet Sanga ya Pathet Sanga no. Ya ngono, heeh. Areng milih apa? Podang kuning ya ana. Nggih, podang kuning mboten napa-napa. Ya. Podang kuning. Enten ta Pak niku? Ana wis tak paringi kowe nyinden sak awan kok. Nggih. Aja kuwatir kowe. Tapi abang ta Pak? Abang. Iya. Ku sing biru tak kene sing do keset-keset nyinden. Ya. Podang kuning dibawani, Mbak. Ya monggo. Nadyan wujud tembung peksi agawe talineng kok iso ketemu kowe mbiyen Mak? Dijak karo sapa to mbiyen sing ngejak kowe sapa sampeyan? Sinten nggih? SMKI ya isian ya.
SMKI melu aku no. Ya, tak pentaske ning Jana Badra Dies Natalis sing delok rektor-rektor kae. Aku tak kon nembangki mletho. Waduh. Wong kok juarian wis wah. Oh. Ajar pit yo nang kene. Iya. Ngono ya. Jarianku ne mlentung gedhe banget kae. Wah, lidandar. Tergenjo, Pak niku. Ah iya. Terus leren isin mergo melaku ora iso nyuwara sacara Jawa utawa nembang isin. Terus tak takokke, si Orisa kae mbok dijak meneh kae mesakake kae wis seneng budaya Jawa, ora melu meneh. Oh. Keletan meteng sik kowe ya? Nggih. Pun duwe anak, pun metu gek kula melu melih. Ah iya, kuwi keletan meteng sik suwe kuwi. Ayo mbah kok dolan endi kok nganti iso meteng barang. Ayo ya men kok ya wong seneng ndek bojo kok lah iya. Terus bareng anake lahir melu meneh seprene iki. Yo, iki ya wis meteng meneh. Wo. Cepet ta, Pak? Cepet aku ya gumun wong nyinden wae kok ya iso meteng. Ora kaya Wahyu kae. Wahyu sapa kae? Bojone Mariono. Mau bengi telat nganti tekan setengah 09:00. Kok lagi teko yu, ajeng metu lawangmu dijegal bojo kula. Dijegal dikafake mboten ngerti, Pak. Dijegal terus didengkul cengel kula. Iya. Ya. Alus manis tur mrak ati. Mulane kok bojo kula tengok nang kursi niku ancang-ancang bul kula disleding. Kaya bal-balan wae. Golek isi Freddy bojone podang kuning. Ta bojomu jenenge Freddy ta? Nggih, Pak. Ah, Freddy sapa? Freddy Mercury. Oh, tak kira nek Freddy Silitonga. Mboten. Iya, terus Nano iba bunga ing atiku gleleng dhewe jenenge bojone Orisa. Iya. Freddy. Nggih. Bojone kaki Yanto. Yanto tas. Iya. Bojone Ayu iki malah elek meneh. Sopo? Genjik. Ya, terus nyanding bisa dadi ana tombo sing endi to Mas? Sing enong kae apa? Oh, bojone Mbak Ayu. Baguse kaya ngono kok genjik. Mas Genjik. Biyen ki mergo le potong ki aneh-aneh kae lho nek wong wis bebojoan kok potonge kene iki ditipiske, terus kene iki didawake terus diglewer tekan mburi kae. Mlaku aku ki tak ndasmu kok suwe-suwe kok genjik to wis aku ngono. Kaya babi nom nek. Esok awan ya.
sampun, Pak. Nya tak paringi nyok. Nyinden awan karo podang kuning nyok. Matur suwun nggih, Pak. Iki isih nampa mengko amplop. Ya. Ku sing bengi iki ora penak melu aku iki. Penak banget, Pak. Ha iya. Ming sak podang. Langsung nampa. Iya. Matur suwun nggih, Pak. Yo, mau nek anakmu sing nampani 500 ora mung 300. Rasa cukup ngene Mas. Ah, kae maratuwane wis bengok kae lho. Iya naik nang kene lho. Mempeng banget ora urung ya dapu simbahne kok. Iya. Ayo genti Mbak Ika, monggo. Ki ana sing nyuwun lali janjine, ya. Diaturake ya, Mak. Mumpung isih para muda-muda akeh sing padha rawuh ya sing diaturake sing kagem. Ya sing sepuh ya iso ngrasake, sing muda ya iso menikmati, ngono ya, Mak. Iya. Ya. Kudune mau awan kabarang ki ya ajar nyinden. Tampa campur sari no. Oh. Nggih, Pak. Ngapunten nggih, Pak. Tampa campur sari ngejak Elisa karo Tatin. Ya. Saiki Tatin nyanyeh mripate. Ya. Ora turu sedina. Heeh. Mboten kula kok sing ngajak. Mboten kula sing ngajak. Ha sapa? Pak Parjo. Pak Parjo sapa? Sing ngenong nika. Oh, anu to. Apa resepsi nang Parjo to? Nggih. Oh ya ora apa-apa nek wis. Ora apa-apa wong genahku ya ora entuk duit kok. Iya iya. Nyumbang. Wis nyumbang mak ora. Kok ora piye? Ha sesuk sak karepku sak selaku to. Oh. Iya, aku ya wis diparani anu sik ngenong duwe gawe mantu. Mara ning nggon aku. Katuran rawuh mbinyang tanggal 14. Ayo nek sempat aku ya. Kowe karo anak buahe ngono. Tak parani no aja kuwatir. Ya, sesuk aku mesti mara ya mung golek selane. Ya, sesuk kan prei sewengi iso dienggo nyumbang, iso dienggo marani kancane Pak Parjo kuwi ndaki duwe gawe. Ya. Marani Solikin bojone bar opname. Oh iya, Solikin. Sing gampang kae. Oh. Bojone ya cilik banget ta ya. Leopname mergo di Pulau Soro. Nggak apa, Mas? Prei piye? Saking kerepe Lemi Yoga arang ketemu bojo, bareng ketemu. Ayo, Mbak Ika, lali janjine apa-apa? Liyane iki oke banget, lali janjine ana, terus gelang kalung ana. Lali janjine. Lali janjine, ya. Engko gelang kalung men Mbak Elisa, ya. Ngapa kok gobek-gobek iki? Ora hafal kowe mesti ya ta? Ayo nganggo catetan ra apa-apa, gelang kalung kok ora hafal, nek nganggo iso kok. Yo, yo. Monggo. Dina Minggu kang tak anti Dina Minggu ayo Mas neng pira loka kudu kuwi beda niku Tina piye to Parjo ki ya wis penabuhku ki tak nehi selo sesuk bengi ki kerepku tak kon wayangan lah ya mesama ra ndinggon ngono kuwi alasane mongko nggone ya jembar ming ten apa gak kelangan sego ayo tegelen tenan anak anane pijerasa maya
Aku wis ora janjine iki mau pamundutan saka sapa makse tak golekane ya iki saka lho kok ora kecekel ya no ya wis ben ra apa-apa wis ora usah dicekel wis oh ya ya saka sapa iya kuwi mau ngaturke panuwun tanpa pepindhan ya ha iki engko sing ben belajar iki mau selama Mbak Ika nyanyi lali janjine iki si Elisa ngapalke Gelang Kalung. Ya, ketara buka buku. Ayo, jumeneng. Nggih. Kula niku janjane mboten ngapalke Gelang Kalung. Lha apa? Amargi neh enten sik Japri, ngerti Japri ora?
Japri apa? Jalur pribadi. Oh, chatting. Mbak, dengan sangat saya mohon ngono kuwi. Mune piye? Aku wis njaluk nganti ping 27 njaluk sambung wanci dalu. Aku pengen banget ditembangke kuwi ngono, tapi ne ya durung dadi bejone. Ya di ngapura nggih. Maksudnya piye durung dadi piye? Dia minta lagu Sambung Wanci Dalu. Lah nyuwun wis bola-bali ra tau. Ora apa-apa. Diganti Sambung Wanci Dalu ora apa-apa. Ya. Oh, diganti nego sidone. Kuwi gelang kalung sementara gadekke sik. Didol sih ya, Pak. Ora apa-apa. Mengko nek payu gede aku gelem lah, engko dibagi loro ya, Pak. Heeh, nggo kebutuhane awake dhewe. Iya, nek payu sak yuta ya aku 800, Pak Seno 200. Wis ra apa-apa, ora masalah pokoke engko pokoke ngangsur wong loro. Oke. Digadekke sik Sambung Wanci Dalu. Ya. Wingi ngerti ora digarapi karo Pak Sukron aku. Pak Sukron itu yang bikin lagunya. Aku sowan merono ning Blitar wingi bola-bali Pak Sukron itu. Sambung Wanci Dalu, Mas. Nggih, Pak, niku malah sing tenar teng Jogja niku. Kula mohon nganu Pak nyuwun napa palilah. Anu lagunipun kula anggih, lampanipun kula anggih. Pun monggo sak kersane sampean. Oh. Elisa mboten nderek. Oh, takoke Pak Sukron. Wah, asik. Ya makane iki aku dijak to, Pak. Aja mangkat dhewe ngejak yo ngejak biksu gundul. Ya ora payu ngejak aku mengko bagus. Kae cah menengan ya mesti disinggo. Biksu gundul sik ngempul. Iya, jenengane kaya jeneng panganan, Pak. Sapa? Lopes. Lopes kok Lopes ora. Oh iya Lopes, Ding. Takoke karo Pak Haji Sukron, ya ning Blitar wingi, Mak. Lah napa kok Bapak kok nangelke Elisa? Lah aku duwe kirek lanang kok, Mas. Ana kireke jenenge Elisa apa piye? Kirek lanang, aku maksudnya arep dipacarke karo kirek. Aku ra dong kuwi arep kepiye. Iya. Jahat. Sambung Wanci Dalu iki karyane kanu pepundhenku saka Blitar Ki Haji Sukron Suwanda. Oh iya. Sing aran Sesideman, sing aran Sriuning kuwi panjenengane Pak Sukron Suwanda, Pak Haji. Ya, ngono ya, Mak. Sing anake Bagongku ya bagonge Pak Sukron. Oh, bagongnya Pak Seno itu anakannya dari Pak Sukron. Inspirasi dari bagong beliau. Oh, dari bagong beliau. Mulane dijajarke bagongku karo bagong Pak Sukron meh padha. Ning apa kucire tak kethok, cengele tak dekok dadi bagongku rada ndangan. Nggonamu ra ono rambute. Sapa? Nggonamu ra ono rambute. Kandang guyu maksudane bagonge. Oh, aku dhewe ya mak tratap kok ya. Kok iso ngerti kowe? Gone Pak Sukron ana rambute, sing nggonamune ra ono. Sing nggon aku ra. Gondol. Tak obong kok soal. Diobong nganggo oncor. Heeh. Ya di Sambung Wanci Dalu. Ya, iki kejadian sehari-hari piyai-piyai kakung putri no. Ya, sing lena karo kasetyan. Ya kuwi miss call at the night ya. Apa? Miss call at the night. Apa maksudnya? Ya, maksudnya teleponan bengi-bengi. Heeh. Ya, nek digatekke apa jenenge iki? Saire asik no. Iya. Pak Seno ki yo mbok gawe dalang kondang, gawe lagu sing keren sithik. Kok ben saya keren lho. Buatan Seno Nugroho ngono. Mesti viral ya. Viral. Oh iya. Ora mung judi, liyane sing apa lah keren ngono lho. Mesti keren lah. So tak gawe lagu Taman Wisata Yogyakarta. Taman Wisata Yogyakarta. Oh. Pasar Kembang. Ya. Oh, Pasar Kembang. Kuwi kembange maceme apa wae to? Wis kowe tak takon wae kok. Wis ora perlu ngerti kowe. Ya. Ora kudu ngerti. Ya, ngono ya, Mak. Soale ngertiku Kota Kembang kuwi ning Bandung, ning Jogja kok ana Pasar Kembang aku rong ngerti sesuk didudui yo, Pak. Ya. Caedian. Yo. Senadyan to tangkep bumi
tan ginggang sarikma lani mas kang gemesake nana yakti pe yakti pengen tak tembung terus ning kakungmu tan lila mesti ning kakungmu tan lila mesti ya nembung wong di bojo kok iya terus kandheke panggrahita kandhek ing batin panggrahita angel nggonku muwos angel nggonku muwus ya artine gejala bisu apa bisu kuwi muwus bisu ki omong angel omong iki gejala bisu angel ngomong ya kan aku ya ora reti artine dari iki sisan nyimak ngono lho om Adik ora ngerti iya yen rino banget nglangkono genti neno sambunga ing wanci ratri karya usada ya sing gedhe pangapuramu kang mas bepujan sambungku mong wanci dalu ngrupeta saremo kawan karwamu Nantana cakepane sing gedhe pangapuramu kang mas bepujanku jejantung atiku
sambungku mung wancindalu ngrubeda saremu kalawan garwamu lho terus Kang Mas Kang Mrati tesake mure lestari Cengkok-cengkokmu aja tok owahi. Ya, wis ana karangane lho, Sa. Iya. Kang Mas Kang Mrati tesake Murih lestarine HP pirantine. Lho, sambunge nganggo HP. Tanana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke. Remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki. Lah wis di anak telu kok miskol-miskolan. Iya. Pomo tenan sita dadi cah telu ndak kanthi ndikopo gemati. Lho, dadi andi anak kewalon telu dadine. Iya. Terus mendah boyo yen sasita mesti jor lahir putri Sulesya suweke grupak wae kang bisa nyuwuna iko kang wis rono. Bagus banget ya Pak. Bagus. Keren. Jadi kayak ke bawah sedih gitu loh. Padahal ya nggak ngerti aku artinya. Iya, aku juga gitu loh. Nggih, matur suwun. Mbak Elisa. Ya, Mbak. Pokoke diratani ya, Mak. Ya, iki ana sing nyuwun bajing loncat. Ya, lah iki sinden saka Majenang iki no. Ya, saka Majenang Cilacap. Ayo Mbak Rido. Mudhun kaya kowe. Iya. Kiye sinden saka Majenang kiye. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rame banget ya Pak sing nonton ya. Ya akeh pokoknya wayangan yang maring Jogja ya akeh banget sing nonton kayak kiye. Oke, langsung apa dibawani Pak? Ya dibawani aja langsungan lah. Ora kepenak. Apa ya? Iya. Cara Jogja sih Pak kudu nganggo bawa. Dalem, Riven? Kudu nganggo bawa. Nganggo bawa, ya. Ya. Tuli Rika masih sekolah ya? Tesi, sekolah. Mari sekolah ngendi? Nang isi Yogyakarta. Tuli jare sekolah kok wis isi? Kena sekolahnya nyambi Pak. Oh ya, apik sih. Oh apik malah bodol apik. Iya, tuli kaya wis duwe anak bentuke. Ki kebayake sing gegeden, Pak. Kebayake gegeden. Iya, asline mah cilik. Oh, asline
Papakane cilik. Ya iya cilik banget. Asline ora sih, asline ya awaknya kayak Mbak Ika kayak Gayu banget. Asline. Asline kayak Ya aku. iya, ki klambine sing kegeden. Ya awaknya dipres. Awake dipres piye? Ya awake dicilikna aja gede-gede. Iya, Pak. Tuli nek sip nom awake gede angel rabine. Jare sapa? Ya jare wong-wong kuwi. Apa ya? Iya nek wis kecuali nak. Kecuali nasi apa Pak lah. Aku basa kono ora lagi ajar kecuali nek sing seneng karo maring sing lemu lah kuwi lagi gelem ngerabi maring Rika. Oh iya. Ya. Tuli penak sing lemu daripada sing kering. Ya durung karuan. Tuli nek lemu mangan tok ya ngentek-entekna. Lemu Ya kan mang. nyong karo embret ora mangan tok. Ki apa kowe embret? Embret karo golek duit. Nyong embret golek duit ora mangan tok. Tuli embret golek duit. Iya. Embret maring Jogja kan ngentut. Bret gitu. Beda ya berarti Pak. Beda. Ya. Ya artinya sih beda. Dibawani ya Mbak Ya. Ridho. Ya. Ya, semester berapa sih? Semester 8. 8. Iya. 8 semester 8. Iya. Semester 8 gede banget. Iya. Gede banget. Seneng sing gede-gede nyong Pak. Ya ora apa-apa sih. Nyong iya. Tapi nek nyonge ora kabeh kudu gede. Ya ono sing gede kan ono sing cilik kayak kowe. Pokoke ya sing seimbang. Iya. Sing gede karo sing cilik. Iya. Bajing loncat? Ya kerep nyanyi aja diganggu bain. Iya. Makane Rika gek ngomprong ngomprong. Sida apa ora? Sidar. Ki wong galake nemen ya. Lah wis tarik nafas ora sida maning bukan kepentut kok. Ya ora apa-apa, turun tute wong ayu kan ora mambu Ih, kayak apa nyong ayu, Pak? ayu. Ya Allah, alhamdulillah nasi didelok ngalem. saka patruk. Ora apa-apa sih keton ayu. Iya. Ayu sih relatif kok. Ki ayu mburine. Hah? Ki ayu. Oh, ayu. Iya. Iya, kacamata itu ayu. Wis lah nyong arep nyanyi aja ngomong bain. Ya. Gunung. Tuli apek banget suaranya ya, gulungnya isi gerger-gerger kayak kowe. Mangane laker Pak ya. Reka pengen ngerti carane kayak nyong pengen kayak gue. Kepriwe carane? Kademen. Oh. Iya. Dredeg ya kayak. Iya. Belajar kademen. Rika mlebu Tuli nyong nek kulkas. kademen ora dredeg, mari ngilang kabeh. Ora ana digoleki ora ana menyang. Kira dijajal Rika mlebu kulkas engko tuli metu-metu bisa nyanyi Sunda. Oh iya. Anu bingung ngomong apa sih nyong dadi mung oh iya iku. Galunggung kapungkur. Tuli nek iki cengkak. Dapan-dapan Banyumas dadi ganti A cengkak. Cengkaknya tetep cengkok. Jengkok Sunda asli ya. Iya. Boleh apik temen suarane Rika. Cengkak dadi cengkok. Iya. Sego dadi sege. Oh dadi A ya. Iya. Kontal ya kontal bain. Iya. Dodo dadi dada ya. Iya. Poho dadi paha. Wondo dadi wanda ya. Gunung Sumedang tunjang. Kayak wong nangis ya cengkake. Cengkak maning. Cengkoke kayak wong nangis kayak Iya. kowe. Ana sedih-sedih. Ana sedih-sedih tuli munggah gunung Galunggung ra iso mudhun. Enggak galunggung rasa mudun. Talaga sakawaya
kok. Sedih nyonge. Sedih wong lagu Ngrungokna- apik-apik kok sedih. Ya kayak sedih banget. Nandes maring ati. Apa duwe ati, Pak? Ya duwe. Maring nyong menungso ora duwe ati kaya kowe nyong. Rika suwe-suwe ning ngomong mangkelake ati. Ben sak isa-isaku kok. Tekan ngendi mau lah? Tekani Mogiri. Rembecik. Rembecik tuli apa? Rembecik tuli apa? Rembecik, gemricik. Oh, banyu. Iya, banyu. Ini anak sing nguyuh ya? Tuli Rika neng nguyu nang seng munine pretek. Kiye sinden Majenang kiye kendele nimen kiye. Tuli ngunekno dalang nguyuhi seng. Lah mbok iya Rika mbok ora teles medun. Tuli nek nguyuhi seng ya ora kretek-kretek kaya kowe. Kepriwen menine? Deng dreng. Mbok ngerti Tuli Pak. nek wis arep entek ya dreng. Dreng. Terus awake keder dreng. Mbok temenan dalang Seno seneng nguyu nang seng. Terbukti Nek wis ora ana suarane kayane ora asik lah. Siji seng, loro cumplung. Tuli nek mayang ning desa, inyong nguyuh mesti golek cumplung. jumplung siapa, Pak? Cumplung kambil kiye kayak Walah, kambil. Tuli iya. dipangan bajing kan bolong kayak kowe. Dilebokna ning bolongan kuwi tur. Batok kudu cumplung. Nek neng Jogja cumplung. Ya nang ngene nyong batok. Batokmu kuwi. Di tengah leuweung junjunan ulah pundung mun kasungkur ulah sungkan teang tarim Pak Dene Rika tarim ya jenenge ya. tarima menerima, Pak. Tarima Ya. kasih kowe ya. Dawayahnya kuwi ki apa ki? Menerima karena sudah wayahnya gue waktune ngono. Oh dawah. Dawayahna gue kena Dawah. wis saatnya iku, Pak. Tuli maring Jogja dawayahne ki artine dawa banget. Dawa banget. Iya dawahnya. Oh, Dawa banget. ngene Rika dawa apa ora? Nek ora dawa ya cendek wahnya. Wis to aku iki senenge aku. Ujar-ujarku samben nyong ayang karo Rika nyinden gini dipancingnya saru-saru bahaya, Pak ya. Ora Rika ki sing nguteke. Nyonge omong apanane kok saru-saru kepriwe sih? Dawa cendek, gede cilik anu apa jajal? Ki nyonge takon. Apa mesti dawa ki saru? Apa mesti cendek ki saru? Ya ora, sing saru uteke sing padha ngartekna. Oh iya. Berarti nyong sing saru ya, Pak. Lah Oh, iya. iya, Rika sing bayangane tekan kanak-kanak. Kena Aja iya tekan kok. kanak-kanak kene bae. Kene akeh sing dawa. Ya. Ngancik di negara dina Sunda. Ya. Yo, dados. Oh, dados. Ning nang ning gung babayan. Idamu. Yo, mangga dados.
bajing luncat dororot. Bajing luncat, bajing luncat kastana. Aduh, Bapak Seno, aduh. Kumaha. Abdi lepat. Di dia. Narasan. ngesuk maning belajar joget Sunda. Iya, ya. Pak, ngesuk belajaran ya. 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 Dan nembang
maring joget Sunda apik banget. Iya, siap. Bayarannya tambahi tapi. Beres aja kuatir. Rika bisa joget Sunda, bayarannya nyonglongi. Loh. Malah dilongi ora. Ya ditambahi kayak kowe aja kuatir. Tulin jogete kayak ming merono mrene. Ya karang durung iso kok. Durung bisa, Pak. Ya durung bisa. Ngesuk bisa ngesuk. Alon-alon Iya, bisa. alon-alon. Penak sing alon-alon. Ya, lah tuli Rika ya kayak kowe ngomongnya sih. Ya kuwi pikiranmu ya sing elek. Iya sih, iya. Nyong nyuwun ngapura. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Slendrum, Mas. Ya. Yo. Diteruske dhisik critane ya, Nak. Ya. Mengko gara-gara sing alus-alusan, gugur gunung, uler kambang, selendang biru, selendang kuning lan sak piturute. Engko diaturake nggon gara-gara. Ya, penak banget engko rasane mesti. Ya. Ayo teruske dhisik critane. Ya yo Mak tak derekake Mak. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyuk pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati kan kawusa mapan wonten ing Kayiwangan Suralaya Pandya Bathari Durga ingkang sampun prapteng Janalaka nalika semanten ingkang putra nenggih nalindring tunggul Malaya Prabu Dewa Srani nganti sangganing para wadya bala pating bleber pating Traka Tritra mludak aning daratan. Sikra bala kang tumingal prang campa samya matali ler dadhet wileting kata danyangkung manguncang niti benjang sangat simijil latinya ngedali wus Kanjeng Ibu ngantos sumengklungan anggen kula ngantosi paduka Kanjeng Ibu sowan Kanjeng Rama pukulun Sang Hyang Bathara Guru
kadidene ngentosi sumring pawa gabus kumambanging Sila Kresna. Ibu, kula cumadhong dawuh. Ingkang putra pun Dewa Srani cumadhong dawuh timbalanipun Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga. Tobat. Anakku nggih, anakku wong gagah Dewa Srani. Sumurapa ya nggih nalika semana ibu wis lakon sowan ngersaning pangatuwamu ya kuwi Sang Hyang Jagat Girinata. Para madya wusana wis ndaturake marang wong tuamu. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Ngerti ya nggih. Yen to wong tuamu dina samengko sak biyantu kawan kowe lan kowe aja kuwatir. Dewa Srani bakal dadi laranging jagat lan curing bawana. Dewa Srani bakal dadi pitataning jalma krana wayu purba ningrat bakal tumurun ana kowe nggir anet majaku Dewa Srani. Papang sineng kang balik sandang kutek wok simbar jojo wang malang mentis nyonggang sir. Oh, waduh. Kula kedah misungsungake menapa dhateng paduka Kanjeng Ibu ingkang sampun kersa mbantu dhateng gegayuhanipun ingkang putra pun Dewa Srani. Kaya ngene iki bot-bote wong tuwa tinangisan dening anak ora usah perlu dadak mikir sing werna-werna. Nanging dawing Wang Pikulun Jatimurti supaya aja nganti kawistara. Yen wae Wang Pikulun Jagat Girinata mengko sak bianduk lawan atmajane mung karya genep-genep wae ya Dewa Srani. Kowe didhawuhi supaya tapa ngambang ana ing telenging segara. Padha karo Janaka nggone saiki wis lakoni tapa ngambang ana ing telenging samudra. Mekaten Kanjeng Ibu, iya. Kowe aja kuwatir. Lan aja wedi nggonmu bakal nglakoni tapa kemambang mau. Dikeparengake nitih lembu andini titianing Wang Pikulun Jagat Girinata supaya aja nganti kerem jroning samudra. Sakjroning kowe tapa ngambang tileng-tilengno paningalmu. Yen to kowe weruh wujude Janaka nggone nglakoni tapa ngambang. Dina samengko kowe pinaringan pusaka kedadian saka Sang Hyang Jagat Girinata. Ingkang pusaka iki bakal keduga gawe patining Janaka. Janaka tibanana jemparing supaya enggal tekaning pati. Yen to Janaka tekaning pati ora ana ingkang bakal ngridu nggonmu bakal entuk wahyu purbaning Dewa Srani. Waduh, Kanjeng Ibu. Ngantos boten saged matur ngersa paduka Kanjeng Ibu anggenipun budidaya saged kasembatan penjangkanipun ingkang putra pun Dewa Srani. Tumuli samangke kula aturi maringaken wujuding pusaka menika lajeng dawuh ing salajengipun kula kedah kados pundi. Kowe nglakoni tapa Wadyabala tunggul malaya kinen pacak baris ana ing gisiking samudra. Aja nganti ana ingkang ngridu nggonmu nglakoni tapa kemambang nitik lembu andini. Yen ana sing nyaketi kelaladan gisiking samudra kudu disingkirake. Lho niki ngestaken dawuh pate wonten dawuh. Ora usah dadak ngambali pengendikaning Kanjeng Ibu, mestine kowe wis tanggap lho nggih. Mangke kula badhe ngetapaken sangganing para Wadyabala. Yen to pancen kaya mengkono jana ingkang cicir kabeh, Wadyabala tunggul malaya kinen pacak baris ingkang bibet ana ing tepis wiringing sarta ning gisiking samudra. Lho nggih ngestaken dawuh. Ibu, pusaka kedadosan saking Kanjeng Rama kula aturi maringaken tumunten kula badhe lampah tapa ngambang wonten ing samudra. Sinambi ngupadi dhateng kadang kula Kakang Janaka mara gage tampan ana kula Dewa Srani.
Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyak Sasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang bisikan magulingan lima bocah tumenggungan wonten dawuh Rekanapati wonten dawuh kabeh para wadyabala ingkang cicir baka siji ngemenan dawuh timbalaning Gustimu Prabu Dewa Sraning Tunggul Malaya kinan pacak baris sing bibit ana ing gisi ing samudra sapa wae ingkang bakal mrapting deleng ing samudra ora dikeparengake non ngestaken dawuh menawi ngaten sedaya para wadyabala dipun bidhalaken aja ingkang tinggal ana ing negara Tunggul Malaya kabeh dikanthi nadyan wadyabala buta patang penancan sak panakare pisan aja nganti keri kula non ngestaken dawuh lajeng pangatipun wadyabala menjang menapa ora kitang sambung obor cala lintang mangkat dina iki niki ngestaken dawuh Gusti Pati Sasura
Ado Jawata gungkang amurwa bumi mugi kaparinga paring pangaksama paring kawula tenan bisa pilih jatuh kamayekti kuwat bisa Dewaning sun ing ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat nun sewu yayi. Sampun kinten kula nglangkungi dhateng panguwaosipun Alendra Ngamarta menika babar pisan boten. Namung sejatosipun nuruti dhateng pekabaran ingkang sampun sumebar warata. Saengga kula lan Kaka Prabu Mandura paripaksa sowan dhateng negari Ngamarta ingkang estunipun namung badhe nyatakaken
Jebul pinanggipun kepara nyata bilih kadang kula panengah inggih menipun Arjuna. Sawetawis boten sowan wonten negaring Amarta. Monggo kabar ingkang sampun kula tampi mendran saking kasatyan Madukara. Nggih. Kandhangken kula sowan wonten negaring Amarta ketitik yayi panengah boten katingal sowan wonten negaring Amarta. Menika nandhakaken bilih pekabaran ingkang sampun sumebar menika kala para wau saestu kadang kula panengah inggih menipun Janaka nilar kasatriyan. Monggo sampun sawetawis wekdal akarya bingung inggih menika pun kadang kula yayi Wara Sembadra. Koko Prabu, dosa menapa ingkang badhe kula sandhang jernyatanipun kula boten saged angemutaken dhateng pewatekanipun kadang kula panengah pun Arjuna. Ingkang pendak-pendak tansah nilar kasatriyan agadamel kapitunaning garwa putra. Koko Prabu malah mugi andadosna ing kawuningan. Etanganipun sampun dangkep tigang candra klenggan sakmangke menika kadang kula panengah pun Arjuna nilar negari Ngamarta inggih kasatyan Madukara. Mongko boten wonten baban ingkang mena nggon ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lun-lunan ingkang puntes. Malah Werkudara ingkang sampun kula atur utus mbuktekaken wonten ing kasatyan Madukara nanjiaken dhateng sangya para nayaka miulah sentana kasatriyan ewadene boten wonten ingkang nampi pitungkasipun kadang kula panengah pun Arjuna. Yo aku dhewe sing wis nampa dawuh mbarep supaya mbuktekake apa pancen bener Janaka lunga saka Madukara. Lan sawetara wektu aku lagi wae prapta negara Ngamarta munjuk atur ngersaning barep kakangku yen to pancen kepara nyata Janaka ninggal kasatriyan. Mula gandeng samengko wis katon rawuhe Kresna apa dene Baladewa kakangku. Malah tumrap aku iki dadi obor tumraping para Pandhawa. Sabab Kresna wis sinambiran pakaryan minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Suwing para kadang Pandhawa mula tak jaluk kanthi banget perkara iki Kresna kakangku aja mangku asta tegese ora nyambut gawe upaya menyang endi dununge Janaka nanging tak suwun Kresna kakangku budidaya piye supaya Janaka ndang bali marang negara Ngamarta. Carane kepiye lan ceranane apa kowe dawuh karo Werkudara. Aku ing bakal sagung upaya lan aku sagung goleki Werkudara. Nggih. Yen Siadi matur ingkang kaya mengkono padha karo Siadi kuwi mojokke karo pun Kakang. Ora jeneng aku mojokke lawan Kresna kakangku. Lho lah iya. Lah tembungmu kaya ngono. Saya aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Kresna kuwi kewajibane urip ning alam padang. Kewajibanmu apa? Aku minangka pengayoming para Pandhawa. Akeh sing padha nyebutke yen Kresna kuwi kusir Pandhawa kreta lan jarane. Monggo kreta lan jarane lagi rusak lan ora gelem mlaku. Kena ngapa kusire ora gelem dandan-dandan? Kena ngapa kusire mung meneng wae? Kuwi jenenge kusir sing kurang tanggung jawab. Ora maelu marang kahanan kreta lan jarane. Kusik to. Aja ngono Dimas. Yen Siadi matur kang kaya mengkono pun Kakang darbe atur lawan Siadi lan pun Kakang bakal ngandhakake ingkang sejatine. Sejatine piye? Werkudara, nggih. Kowe iki dadi kakangne Janaka wis suwe, kok ora apal watak wantune adimu lanang? Monggo kowe srawung karo Janaka kuwi padha-padha putraning Paman Prabu Pandhu lan Bibi Kunthi. Yo, mestine luwih apal Dimas tinimbane pun Kakang. Ning gandeng Siadi kuwi nuwun sewu, rada ora gatekan mula ya ora apal karo watak wantune Janaka. Pun Kakang ing ngapal watak wantune Janaka. Watak wantune Janaka piye? Janaka lunga kuwi aja ngresah rasamu, aja bingung pikirmu. Ora bingung, sababe apa? Mbarep kakangku sing bingung mergo Pandhawa Gothang ora ganep 5. Werkudara. Janaka lunga kuwi perangane ana 3 perkara. Perangane ning 3 perkara apa? Siji, ya kuwi payo-payo katemping samirana. Angka 2 Wikuwaldaka, angka 3 Kenya Jinatukrama. Kabeh mau ora dikena diurutake.
Mung petungane saka ngendi nggone ngunceki kabeh mau padha. Tegese piye? Wikwaldaka. Kuwi tegese Janaka mesti bakal ninggal kasatriyan yen ta ana pendhita, yen ta ana resi ingkang wasis, ingkang pinter, tur ngelmune dhuwur. Janaka kuwi ora bakal kendhat tansah necep ngelmu ning Brahmana mau nadyan taunana windanana ora bakal rampung yen durung entek ngelmu ning Brahmana mau. Yo. Angka loro payo-payo katemping samirana tegese yen ana negara ingkang keteman mungsuh mongko Janaka ora disuwuni tulung dening ratu mau ning Janaka gumregah jiwa kasatriyane mesti bakal bengkas angkara murka. Yo, ing angka 3 kenya jinatu krama aja mbok petung nganggo petungan sing elek. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang ayu wis ing warna Janaka ora kere mesti kayonake wong wadon mau. Nanging pun Kakang matur, aja mbok petung nganggo petungan elek merga Janaka ngrabi putri kuwi diitung. Putri mau iso ngangkat derajate wong lanang apa malah ngasorake marang derajating wong lanang. Janaka nganggo petungan. Yen putri mau kanggonan wahyu, mesti karo Janaka dipek bojo lan binaya ngono nego kasatyan Madukara. Yo, sakarepmu nggon merdekke tegese Janaka lunga. Sing baku rasah kakehan gunem tanpa guna. Janaka bali ya saka kowe, ora ya saka Kresna kakangku. Yen ora sagu balekke Janaka nang negara Ngamarta, gunane apa ya dipujangganing negara Ngamarta Kresna kakangku. Kresna sinayang mangkelung mintonaken tiwikramanira kang miteran ing asta dereng ngantos pariprasami Mbawacana ingkang tumiyup saking dirgantara nenggih Jawata ing sithik pangudal Liwang Pikula Narada werkencang warudaya Pak Pangkera aja kaget ulun ingkang prapta Pandhawa Kresna Baladewa. Pandhita kang kinare wangsit Pindha Kombang ngajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi nggone pukulun ndadosaken kaget rawuh jengandika Pukulun Narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ulun tampa Puntadewa pangestuna namanana Narada kakekku aku ngaturke sembah ya Werkudara ulun tampa Pukulun ngaturaken sembah Kresna ulun tampa Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ingkang wayah pun Baladewa ya nata mandura ulun tampa karya Bombong Tias ulun nyuwun pangapunten Pukulun kenging menapa kula badhe mandhap saking dampar teka paduka mboten ngeparengaken dosa menapa ing badhe kula sandhang ngatasipun panjenengan menika Jawata teka kula wantun malang kadhak wonten sak ngajenging dewa Gusik ora ngerti ta kita ora mudhun saka dampar iki ora apa-apa merga dina iki ulun wis ora dadi dewa resmi tok ora dadi dewa. Wow, aja cengengesan. Kowe iki dewa kok ora dadi dewa. Gusik Werkudara aja ngeni karo aku aja. Ning aku matur apa anane?
Sebabe apa ora dadi dewa? Wegah. Kena apa kok wegah? Kayangan wis malik, kayangan wis ora dadi papan punjer-punjering kautaman. Kayangan wis dudu papan sing suci nanging kayangan wis kebak angkara murka mula aja nganti ulun klepetan dedosane kang padha tumindak angkara murka. Ulun nyelahake kadewatan ulun tumuli mudhun ning jagat. Kayangan kebak angkara murka mesti eneng lelakon gage kowe crita. Ana lelakon apa? Lah nek kowe takon ngono iki tak jlentrehi. Nek kowe takon apa to sebabe Trada kok ora dadi dewa iki? Iki nayaka anyar kok sliwer-sliwer iki. Wah, iya. Ah, ulun ki anggere arep crita kok weruh panganan ki lali. Wis gage dewa aja cengengesan. Ya, ya ngene ya Werkudara. Anane ulun ora dadi dewa iki merga ulun nyelehake kadewatan. Sebab nalika semana Hyang Pilun Jatimurti arep matedhake kanugrahan kang aran Wahyu Purbaningrat. Apa to Wahyu Purbaningrat kuwi? Kuwi wahyu lalanging jagat lan curing bawana ganeping wahyu cakraning rat peranganing purba sejati. Kelingan kowe? Yo kelingan. Kresna kelingan ora? Inggih kemutan bul Baladewa kelingan ora? Iya, keling kemutan bulu. Nalika semana wahyu purba sejati kuwi ana papat cacahe, cahyaning rat, reksakaning nyat, yuwananing rat, wimbaning rat. Cahayaning rat ditampa dening Permadi, reksakaning rat ditampa dening Kresna, yuwananing rat ditampa utawa wimbane rat ditampa dening Sembadra, reksakane rat ditampa dening Kresna, lah sing wimbane rat ditampa dening si Baladewa ya kuwi Wahyu Wadat. Iki kula kemutan. Nalika semana Janaka entuk cahyaning rat kanggo ganeping cahyaning rat supaya bisa nurunake wijining ratu tanah Jawa. Kudu kedunungan wahyu lananging jagat ya kuwi Wahyu Purbaningrat. Yo. Sak banjure. Nalika iki Janaka tapa ngambang ana ing segara. Janaka tapa ngambang. Ya, Bocah minggat. lah ya minggat ki tapa? Tapa ngambang ning segara. Yo. Hyang Pilun Jatimurti wis paring dawuh. Menawi ngaten Kakang, Wahyu Purbaningrat menika pancen mesti dawah datengan putu kula pun Janaka babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Durga. Betari Durga. Pukulun Bathari Durga sowan dhateng Kayiwangan. Iya. Wigatosipun ya biasa. Nangis. Merga ditangisi karo anake Dewa Srani ya kepengin dadi lalanging jagat lan curing bawana. Nalika semana ulun wis kemutake walana diprawisi Bathara Guru. Pukulun. Di sampun ngantos goyah lho. Kedah tetek penggalipun sampun kados mekaten menika mangke menawi panjenengan dahar aturipun Bathari Durga kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Ning Durga ki pancen bocah wasis kok. Mulai iso malik paningali Bathara Guru sing maune jejeg imane. Bareng weruh Durga, imen. Sing ora kuat. Wekasan apa sing diaturke Bathari Durga mau terus didhahar dening Bathara Guru. Bathara Guru dawuh yen to Purbaningrat bakal ditampa dening Dewa Srani. Bathara Guru maring ngampil Lembu Andini marang Dewa Srani kinen tapa ngambang padha karo Janaka. Lan tak tonton saka kadohan Bathara Guru marah wujud pusaka dadi srana patine adimu Janaka. Wah. Bathara Guru teko pakardine kaya ngono. Wah, barep kakangku Lilanana aku tak munggah ning kayangan. Tak paranane Bathara Guru. Oh, sing arep munggah ning karangan ketemu sapa? Iki nek ana wong crita dirungokke ta Werkudara? Lah piye? Lah piye? Aku ora wis kandha ta? Dewa Srani diparingi ngampil Lembu Andini. Bathara Guru malik panah. Ya ta? Panah mau dadi srana patine Janaka merga ora bakal ana gaman sing tumama marang adimu lanang merga saka digdayane adimu si Janaka mau. Mula Bathara Guru malik wujuding jemparing supaya iso dadi srana patine Janaka. Lah nek kowe munggane kayangan ketemu sapa? Kabeh iki wis ora ana wis do mudhun kabeh. Ulun wis ditok
karo Bathara Guru dipecat. Nek dadi dewa kok suwung kana suwung. Ora ana wong, tukang kebon tok. Wah, Kresna kakangku. Aja meneng bae. Mubah musih Pandhawa anut ngendikane Kresna kakangku. Werkudara. Nggih. Koko Prabu. Nggih. Lelampar menika mboten sampun ngantos dipun anggap enteng. Ya, karepmu Werkudara, lelakon iki aja dianggap sepele. Iki bakal gondol nyawane adimu lanang. Mula kang saka kuwi anak-anakmu Kretna, ayo dicaketi segara nyeken Arya apa adimu si Arjuna. wah, mbarep kakangku aku njaluk pamit. Aku melu, Kresna aku melu. Inggih monggo, Setyaki budal. Sawiko Prabu kula dherekaken.